Ternet jakat dhisik. Nek wis diternes lega, aman tanggungane. Alhamdulillah cek buka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gomblo, arep zakat lho. Tapi kula niku gampang mokel. Angsal mboten nggih. Lah ngopo kok medhot-medhot lho? Poso ki ora le medhot to lho. Awake lho seger kaya ngono. Mosok ya medhot-medhot kalah karo Mbah Tiem. Aku jane ya niate puasa terus lho Pak Ustad. Tapi gampang dijaki bolot. Ya kowe kan ya wis gerang kaplak to mbloh. Wong poso gara-gara bolot ya mokal-mokel medhot-medhot. Ya wis, kene tak tombone, kek tak donganane. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih pun kula tak nyuwun pamit nggih. Matur nuwun. Nggih, Mas. Monggo. Mbah, monggo. Nggih. Wah, mau mesti nek ustaze kuwi mesti diceramai ae to aku. Kok wegel aku. Loh. Lah kayak bolot diarep jakat kayak kayane. Jajal. Ben diceramai ae kae. Buangko kowe. Buangko kowe. Ketemu Pak Ustadz kayak ceramai. Mau biar welot. Arep zakat Pak De. Bang. Kene lak. Kene. Suwun ya Pak De. Oh iya. Ya. Kayak bahasan bolot kok ya ora diseneni diangkrek tenan kae. Lot. Gomblo iki biayaan turut masjidnya nyapa to? Aja ning kene, Cuk. Pindah belah kono. Heeh. Kayak Ustadz kayak apa kancamu to, Lot? Lah ngopo kowe tekok-tekok? Pokoknya amben jakat mesti diseneni ae to aku ki. Sing diomongi ora poso, sing ngomongi mokel, sing ngomongi ngene. Mau mesti lho Pak kae iki. Ngono kuwi tergantung amal perbuatan nak mbloh. Apa ya mergo aku gampang mokel kuwi ya, Lot. Tapi ngaraku ya mek ping pindho ki. Ping pindho piye to mbloh? Ben aku rono lho, kowe madang. Eleh, pura yo karo kowe to. Wong aku madang lho kowe tak tawani yo melok nguntal. Tapi kan aku lawe sang dhewe. Ya, tapi kan segone tek aku. Iya ya Pak Ijoli. Gepeng bro. Oh iya Lot. Dicegat ayo. Ya.
Peng. Rene. Gomblo karo bolot. Mosok cah rupane kaya ngono jakat barang. Ben Rene. Peng. Kowe mending berase singgahno ning omahku ae. Kowe engko diseneni lho kowe engko kaya aku mau. Lah kok iso diseneni to, Mbloh? Aku lho sak umur uripku belas gak tau diseneni lek jakati. Wes ta Peng. Tinggalan kene ae berasmu. Aku mau lho diceruamai. Apa iya to, Mbloh? Aku ya dadi ragu to. Yes, Rat. Rumah tanah nek berasku. Aku tak balik ya. Suwun lho. Ya. Kepeng balik tenan Lat. Wes kene Lat. Tak gawane Lat. Tak sewampluk tenan lho kowe gomblo. Mending digawe ning warung ae lho. Ijolne ketengan. Yuk. Rupamu kaya mbako ngono. Celeng kae dijaki korupsi beras ora gelem to.